wayang golek suket. La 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 la. La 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 la, wayang golek suket. La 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 la. Endi ya kene nggon apa golek kak pakan-pakan lho, Pak. Mosok ning kene ngene wong kok golek saupon ning wong, Pak. Jano. Sik. Apa aku salah? Salah neh, wis salah lho, to. Yen aku cerita apa anane? Gitu, golek pakan suket-suket apa? Kita sakjane peh makan apa sing digolek iki? Suket. Lem gak ya? Kok dituku sapi kayak suket. Nah, ngono kan wedi to. Sumpah lanjut, kok sumpah janji piye to? Ya Allah, Cek. Suket gede. Kowe ning ndi? Kene tak goleki pakan, aku golek pakan tinggi sapiku. Gitu. Ya Allah. Kot. Woi, kowe pira wong gak suket gede lampe kowe. Wih, kita enak suket gede. Wah, jalan nih kono ning wit wadah ketane wit. Suket iki masuk ngene tak ya Allah. Peh. Ini perlu aku. Jane lho, peh. Wah, kau ini kata saya sapa ini, Pak? Jana. Kok bisa? Yes, bisa. Loh. Wah, aku itu kok buka apa. Waduh, kabeh ngene iki lho. Wah, kok gak lemu-lemu. Padahal dhisik aku ning kene golek suket lemu-lemu. Wah. Tidak saja nih. Suket ini tok wis pokoke sak cukupe. Penting sapiku iso mangan plus ben gede. Nek gede kok iso mana tanggung Idul Adha. Wis ngono wis. Oke, Pakde masuk, Pakde. Banyu iki pas jana. Ya mong. Aduh. Wah, gaplek. Aku mau loh. Aku mah dicitani cah wedok. Cah wedok iki lho curhat. Aku yo gak bisa, aku yo ngisane mentolo. Mentolone maksudnya mentolo peh. Ingin ngapi-ngapi mbek hubungane dhek ngono lho, dhek mbek dhek. Iya, ngono lho. Tapi dhek yo peh. Iya. Wis kowe citane mbek kanca-kancaku wae. Ngono wis ben penak. Kan kancaku mah gak ngerti to. Ngene yo. Ya ta, piye. Wah. Jana. Ngene-ngene demi kowe pipi. Wah, sapi. Apa piye lagi ya Allah. Mau to. Ya. Wis suket apa? Ya, itu aja aku ya, Tro. Ya Allah. Kayak entuk suket sini dine aku. Mau sampe kene tok. Ini tak semene. Ya pakan opo ini? Kene kok blas sih malan kali jajane ngene. Wah, ngene ndi wae. Wah, aku ning kene yo. Iki jajan dhewe, ketemu dhewe. Kene pang to. Ngopo kae? Oh, alah kancaku kae mesine. Sampe pakan kae mesine. Waduh. Opo kae? Nyap. Enek wong golek suket tetep nyap.
pakan mah joget. Lurus dalan mlakumu, mlaku dhewe-dhewe, kowe mbek ambek dheke. Aku wis wah sakitku hati lho, menangis hati ini. Peh Jano, peh. Ya Allah, ya Allah. Waduh. Kenyap, opo to sajane kena? Peh. Wong golek pakan nyap. Jajal kae tak pani ngene opo to sajane? Los dol wis, los. Cangkem wis opo to nyap. Los. Sajane ini pira wonge? Ya, plek yo. Oh, panggah dol oh tak tembak dol loh. Kulo kele nyapo lho lele. Peh Jano. Anak sapa to sajane iki? Ya. Bocah enom lek biasa ngene iki. Peh. Ya Allah, ya Allah. Jano. Nyapa weh sajane iki no? Enak apa? Aku putus cinta lek. Peh, Lha wi nyapa wi? Apa iki? bocah enom lek. Apa nom-noman iki maksudnya? Ciu. Oh, dan cepet bongko we ngono iki we. Jadi kenceng lek kene lek aku peh patah hati aku lek. Peh patah hati aja ngono, patah hati iki madhep Gusti Allah. Surate ning Gusti Allah sujud. Plus adik ki ndonga peneke njaluk petunjuk mbek Gusti Allah, muga-muga dalanmu dipadangne. Oh, kesalah maksudnya jalan. Kok kira aku mati lek, padang dalane lek. Maksudnya ben padang maksudnya ben padangne utekmu, mbek jodohmu ben ditemune ngono lho. Le, Lah tapi aku kadung sowan nang lek terus piye ngono kuwi. tapi aja mendem ngene iki tuh kan ini mau mendem peh. Lek kula ngono lho lek. Ya Allah, Jan. Kok gak ngesani bapak ibumu to, Le. Peh, paemu ki wajah-wajah mendem, tapi yo gak gelem peh. Jan, ngene iki ngesani. Wes sik mau to we, ben mau wis ngapo sajane apa to. Lagi entek sakmene lek tapi ngowel lek san lek. Jan, aku yo putus cinta tapi gak tahu kok ngono kuwi. Aku mesti Tuhan mek Gusti Allah, ngono kuwi lho. Carane piye lek aku ora tau salat lek. Wis kok mulai to. Adus, Lamas, wis ndang letak. Mas teh kok letak. Masih kok salat plus donga. Ya Allah. Ben aku ki ben gak diputusne mbek pacarku nek piye lah ngono lho. Wis to. Insyaallah kowe bakal dipadangne jodohmu ngono lho. Oke, Dik. Lah terus nasib sing sadurunge pilih aku kadung Wis to. cinta lek karo bocah kuwi lek. Ben bedeke. Saiki kowe golek bocah sing apik dinye kowe ben iso nyenengi awakmu. Ketiga we. Kenalanku rondo-rondo lek. Angel peh. Yo. Kowe lho mau mendemu piye, Pak? Sajane lho. Aku enek wong golek suket lho. Kowe kok iso bengak-bengak iki maksudnya piye? Kok gendeng kowe ngono ngene peh. Patah hati lek, meluapkan emosi lek. Peh, yo meluapkan aja ning kene to. Meluapkan ya ning kolam renang kono lho. Seru iki gila. Aku gak iso renang, iso aku gaya batu tok lek. Alah, kayak batu iki. Agite apa piye lah? Lah piye to lek? Peh jan. Peh ngene wis saiki ndang yo. Wis ngadus, ndak salat. Iki lho wis wae salat. Iso ada, ndang mulai kono. Kowe lek ra iso ngaji lek aku lek. Oh, tak glondongne kowe wengko. Kene wong wis bengak-bengok Udah supetku jalan main saya TikTok kae lho, peh. Wis, Ngarit-ngarit ono lek, Pak, aja ganggu aku lek, Pak, aku sik. Wis. Patah hati aku lek. aku tak boleh supet to, meneh kene yo. Engko tak panine wis tak jamne mbek aku. Ya wis. Oke? Wis. Oke. Sampai we bengak-bengokne wis bengak-bengok tak acok yo. Aku iki udah supet lho, dan gak wae panen malah sampe ku bengok-bengok. Emang lah guys bengak-bengok lho, peh ya Allah. Gelem lek. Ngono. Peh ojo to mendam-mendam dosa lele. Peh wing ngene iki lho gak ngesani bapak ibumu lho. Peh ya Allah ya Allah. Wis wong ngene iki lho panggang mendem. Mendem kangen ning jero atiku iya. Peh sesuk suket kok wis mentoy. Wis ae. Ben odo akeh-akeh kok ben gak seneni. Bapak apa mbah wis padha ae ngono wis. Ya ngono lho bocah-bocah nom-nom saiki lho. Wis mendem engko banok wis nyanyi, mendem ngono sine Pak. Jangan kok gak ngesane wong tuwa lho duit iki golek iki angel-angel. Aku ki lho, ngene-ngene yo lho.
ben iso untuk duit akeh ben aku iso sukses ngene-ngene yo. Uwokno iket lho kok suket tidak mau mat. Wah ya Allah ya Allah. Yo iki sampeyan pecah. Mas Neni. Tuku iki ya akeh. Ini wae. Gede. Oh, gede. Sik. Mosok ku kate sing nggone wong ojo. Kan ngene sapiku seneng. Plus wong sing duwe kates iki jeneng ngono lho. Oh, tes. Oh. Benetok Mas. Mosok suket gak wae panen kon golek suket terus ae. Jano. Wes tak ngajak naik. Sakne mosok tak tinggal kok ceblok. Bano kuwi. Iya, engko mah ceblok ning kali. Kali ini ya wis sat pisan. Wah, nek bocah bobot saja. Sese. Woi. Ning kono ta wae? Gitu. Ya ini pah cahok jano. Sese. Ya Allah. Ki sapi, muga kowe kuwi ndang lemu ben kowe ndang mana kowe kok tak beli tak sembane ning Idul Adha ngono lho Bi. Iki kok bisa peh ngolak aku peh. Iki mau digawane. Bojoku iya, aku di bojo ipe Jiano. Wah, mau. Ya Allah ampune jamu tapi kok ngene weh wis gak mau. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bose, yo hati-hati. Weh. Wis kuwi kan mlebu gudang iki kan gak ndang mlebu-mlebu iki. Sik. Weh, Jiano. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Yo, mulai yo. Di jae. Weh, aku mulai. Hei, sama sini kono. Mulai, Pak, ngelu lek. Weh, Jiano. Nanti tuh sampean. Kene le panggane gone. Oh, panggone. Oke, OTW Pak le. Mendem kangen. Enak. Nyanyi le. Loh, gak nyanyi. Iki lho aku lho, ngiling-ngiling kowe le. Wah, jan dan suketku mek semene to. Bono ngomong kowe. Pak aku ngesane kowe ape tak tinggal mulai juga penak. Salah. Lah golek suket sakmono iki suket apa krokot le? Salah, monggo iso mangan lah sapiku wis lunga to mbek Gusti Allah ben sapiku iso lemu. Amin. Ya, ngono lho. Ada mulai ya. Rokok aja le, Pak. Gak aku lagi susu aku ngono wi aku gak aku. Apa to wis ajane gak aku. Apa le? Susu isu Indonesia aku kuwi lho. Susu Indonesia wi lho. Gak marem le ra iso Sapi lho. rondo le enak le. Susu sapi malah enak. Jenengmu sapa to? Sakjane iki no. Jeplok. Apa? Jeplok. Jempleman. Jemblem le. Oh, jemblem. Apa jeneng? Asih? Jeplok. Oh, jeplok. Jeplok apa wong gak geblek? Jeplok kuwi. Oh, tahu geblek berarti sampean. Kira-kira le. Walah berarti jeneng jeplok. Jeplok. Jemplong. Wes kuwi lho. Ayo, ndak mulai candi te sampean sajane iki lho. Non ngono lho le, Mas le. Wis ndak mulai yo. Pak aku yo pe makane sapiku lho, iki lho ngesane sapiku ket mau. Mo. Diam ngono le. Ayo mulai yo. Kayak kata sapa kek? Mulai. Ayo mulai yo, ndak mulai yo. Ayo ndak mulai. Oh tak cepet name kowe. Sono. Ayo ndak mulai wis. Le. Oh, mana mau ae. Weh, jangan sampai ini, Peh. Ya Allah, Peh. Ayo udah mulai terus nyampe bunyi wis sampai jam berapa, Peh? Ya, Peh. Peh gak sengaja Mas, Peh. Ngampun tenan lho, Le, Peh. Ayo udah mulai, Peh. Jangan ngene iki lho misale aku mau bodo sapi. Ya Allah, wes. Sing ngene dhisik. Iso to? Mulai aku, Le. Iso wes ayo ndang. Kalah. Weh, lho Pak aku nambah sing weh. Oke. Yo, Peh, udah mulai weh, hati-hati wes. Main tuh pakan temennya tok.
wis pakane lho. Alhamdulillah. Lho pi tak kei pakan pi wis. Monggo ndang di pi lho pi nyo. Saenek ya nyo. Yul, dia Bu. Nyo, wis jentakan ya, wis. Gendang lemu awakmu wis to. Suduk gua aku wis balik ya. Dadah.